saiki dadi wong linuwe. Kowe dadi wong sing kisdi. Murah ayu yo, Nger. Nggih, pripun, Bapak? Sing dadi lho iki mawon. Nyenengan kalau wau. Umpami mboten jenengan Bapak, tartamtu kawujudan kula kang dewau pun mati pun sumpir sak walang-walang Bapak. Ingerwati. Paring dawuh. Sedhithik aku tak takon karo kowe yo. Sak menapa ta Bapak? Kowe kok semeti. Mahas ing asamun muminda nugal Gusti sing hanyipta jagat. Jane kuwi iki ana propo. Bapak. Pinten lan dalu kula niki jane tandha pitaku. Mila ngantos kula mempun semedi ing gua menika. Namung badhe nyuwun pituduh wonten ngarsa panjenengan. Ana apa tiye? Lah kula niki rak gumun ta Bapak. Jumune Wiwit alit ngantos kula dewasa. Rinten lan dalu anane kula niki namung dipun bulah-bulah geredaning perang. Aji Jaya Kawijayan. Niku jane kangge napa? Wong kula medal saking guwa kemawon boten nate. Uripe nggih namung teng tengah alas. Kalih jenengan. Lah terus niku ginane kangge kula niku napa, Pak? wiwit kuwi bayi tak welet ing bab aji sakti ilmu sak panunggalane birawatanta. Merga kuwi wis tekan titi wahyaning mangsa kala kudu mbela lan awong tuamu. Bela lan wong tua kula. Lah wong tua kula niku cetha jenengan ya, Bapak. Jenengan pepunden kula. Sampun gedheke kula. Rak cetha to tiyang sepuh kula nika namung jenengan. Inggarwati. Yen kuwi sebae iki gampang tak apusi. Rene iki wis gedhe. Iki wis tekan titi wahyaning mangsa kala, wadi bakal tak buka. Wati. Ya, Menika ngenani urip kula, Bapak. bener. Ajeng wadulipun menapa menika? Tak titaya. 20 taun sing wis kepungkur. Nggih. Ing kraton Dahana Watui ana geger gember ewer-ewer. Geger gember awar-awar. Jejenipun. Padha-padha jroning negara Dahana Mulat padha eker-ekeran. Sing direbut apa? Sing direbut napa? Sing direbut palungguhan Kalunggan ing Dahana Mulat. jroning Dahana Mulat. Kuwi ana senopati gol abuling Dahana Mulat wonge peng-pengan. Senopati kang peng-pengan. Sinten, Bapak? Jenenge Lingga Buwana. Lingga Buwana. Kuwi kependrontak junging hebat ing Dahana Mulat saka Sang Prabu Indrakusuma. Napa kelapan? Ya, jeneng wong iki tetep digayuan enak penak. Nggih. Bareng padha perang keng rame gegemuran. Ambyak awur-awur. Senopati Lingga Buwana mati nyang tengahing palagan. Senopati Prangkala wau, Bapak. Lajeng Lingga Kusuma mau duwe anak. Isih wujud ponang jabang baik tak slametke. Tak rumati, tak gwenah saiki wis gedhe anak Lingga Buwana. lajeng sinten anakipun, Bapak? Anake Nggih, anakipun Lingga Buwana Senopati Prangkala wau. kowe dhewe, Nger. Kula, Bapak. Yen to kados ngaten, Iya. kula kelangan wong tuwa mergo tumindake wong-wong saka Pundi Bapak? Dahana Mulat. Dahana Mulat. Iya. Yen ngaten kula langka gede
ora bakal monggo kuliah. Kok saged. Sing wigati golek bolok sik. Bolong sih wong-wong kejeto mboten enten. Nggih. Dua palimanan iki dua pengelapan. Leres. Oke wong padha kok. Sing apik padha mlebu nyang palimanan. Ya. Padha mlebu. Lajeng mangke menapa wonten kedadian menapa kemawon? Timbul. Apa? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu lho. Iya. Kula niki cetha anakipun Senopati saking Danamulat. Asmanipun tiyang sepuh kula Lingga Wono. Iya. Kula uripe nganti kedarang-darang kados ngaten. Mergo saka tumindahe pengayoman wonten ing darurat. Leres to? Iya. Yen to pancen kados ngaten mangke kados dene pangandika panjenengan kados bola ingkang kathah ngluruk wonten ing darurat. Bener. Ning niki Ayo. Aku Satria Naga. Satria Naga. Iya. Yen pancen kowe lanang sing sejati. Wujud ki. Wa entopeng. Durung wancine, durung wektune, durung wayahe. Gedhokku tak buka. Nanging sing wigati. Apa karepmu topeng? Kowe tak gawa ning papan kene merga ana perlu. Perlune Perlune apa? Saru. sing kono saru sapa? Aku. Ngene tok saru kowe. Ya apa kuwi? Terus Belum yo Dewari. lho, kok ngerti jenengku? Aku wis tepung karo kowe. Kowe Dewari. Kowe kekasih Permadi. Yo gini kuwi apa? Kowe wiridane guru. Yo gurumu. Winadi, Kawungan. Apa? Yen kowe wis ngerti aku duweni katresnan, yo gini tok beradat aku nganti ana ing papan kene. Ya mergo kuwi Dewari. Aku kepengin misahke rasa tresnamu lan Permati. Cukup kowe urip karo aku. Yen kowe gelem dadi bojoku, kedhokku bakal tak buka Dewari. Sadurunge aku dadi bojomu, bukaan kedhokmu dhisik. Aku ora butuh. Aku moh waton kowe manut gelem ngladeni aku, engko tak bukakno bocah ayu. Buka napa? Buka napa? Tak bukakno kathok. Wah, nek buka kok takok sembarang dene. Kawungan Tak topeng. bukakno kedhokku. Aku rasaku. Piye? Aku moh. Moh? Aku timbang dadi bojomu. Iya. Alung dadi prawan kasek. Kowe aja sembrono. Nek omong kowe aja glagrak. Apa? Nek nganti kowe dadi perawan kasep tenan, kowe ora payu omah-omah, ana tetembungan. Singgang rekata ora ana sing ngeneni. Lem ya. Moh. Sampai bojo. Aku moh. Timbang dadi bojomu alung tak centelno kok pasti kesek. Kaya gombal mugi kaya bocah. Yo minta duwe-duweku dhewe. Ah! Napa? Yam tilam. Arep ngopo? Wowo terus ganti. Satria Naga. Satria Naga. Opo? Aku tetep mau dadi bojomu. Para jiwa tanpaku
lungese lungese ayune bokonge tekose bebese Nino. Arek tepos. dewe Ojo Satri. Ojo. Rasamu. Bener nak menungso bertopeng. Satria Naga Satria Naga. Boyo Mira Wis to. Urung ki wae apa dadi karepmu. Aku rasane Mira Inten kakang Yai Iwan mumpung aku isih sabar laden ngono rasa tresnaku marang kowe aku ora bakal ngladeni kelawan kuwi. Mergo aku sithik wae ora ngrasa tresno kelawan witing tresno jalaran saka kulino Cahayu Kulino. sithik moko sithik kulinakno wong lan aku mesti bakal tukul Tukul kok jebot meneh kene. iya piye Iki lho. Ora. Tresno kok dipeksa malah denger ta Kandhani. sapa manis kaya sapa Aja banget iki.
kowe tansah ngobong ati lanangku. Nek wis ngobong dadi anget, Terus? anget dadi panas. Bener. Ora ana kang bisa nyirami kejobomu kowe iki. Nang aku ora gelem nyirami kelawan kowe. Ben kobong dadi anges. Kebangetan kebacut ngono. Lah kok kebangetan? Mergo semune kowe nampik karo aku. Pancen mula-mula aku nampik kelawan sampeyan. Kowe durung ngerti wong isih Satria Naga. Satria Naga. Iya, Yen to aku nampik kelawan kowe bakal tumindak apa kowe? aku arep tumindak apa-apa kelakon. Mergo ing guwa kene ora ana menungso kejaba aku lan Aku bakal budidaya. budidaya. Ya, Bonggo tak sembadani. tak pakai jurusku. Apa jurus? Jurus pucak wangi. Ayo, jotosen aku yen kowe pendekar wanita. Jotos. Iya. Jotos. Mas lah. Jolke. Jebol inu-inu eneko. Ora, kowe ora gelem. Perkosa. Kene biar. Ora. Gelem ora? Oh, kelak kok tak ruduk. Ciloko kakak. Ciloko apa? Kuwi pawongan jare satria sapa kakang aku lali. Pawongan kakang. Tumindak apa pawongan topeng kae? Kae mau beradat lawan aku kakang. Terus pipiku dijiwiti kakang. Terus irungku Kowe digepet. adalah belum. Kowe dijiwiti karo pawongan topeng kae. Kakang, pipiku karo janggutku kakang. Iya, wong pipi alus ngene kok dijiwiti. Terus. Pipine alus ngene aja dijiwiti. Terus. Kakang. Pipine alus ngene iki disayang. Terus. Kurang ajar aku. Kakang, ora mung pipi karo janggut. Bokongku kakang dicebleki. Bokongmu diceblek. Wong wedok nek diceblek bokonge, nek masak ndak cemplung. Terus. Bokong ngene kok diceblek. Terus. Lus-lus apike ngene kok. Iya, iya. Sembrono. Kakang mati. Dodane semipit yo kakang. Adune ora karuan. Ben aku anget, aku njaluk dirang. Kok mepanas hatiku. Lho ora gelem muncul. Kok terus. Ya ngono bae. Kurang ajar tenan kowe mepanas hatiku kowe dewane. Kang, sopo sedine kang? Aku ora ngenteni. Pawongan topeng. Ono. Yen kowe yo anake satriya, buka topeng opo sing karepmu? Ora usah topengku tak buka. Dewani wis ngerti sapa jenenge. Lho, Sapa? Satria Naga. Ngaku-ngaku Satria Naga. Anjen jenengku Satria Naga. Pendekar Satria Naga. Kowe nglandang Dewari. Nganti temeka ana ing guwa kene. Bener. Apa sing mbok karepmu? Aku seneng Dewari. Dewari bakal tak mek bojo. Kowe kudu pedhot tresnamu karo Dewari. Aku supaya pedhot katresnan kalian Dewari. Bener. Pawongan topeng. Ono. Yen kowe ngepenginake Dewari ana syarat lan saranane. Salah apa? Paten ana permati. Kelakon apa tembung. Sawangan. jare salto. Hop!
Toko. Aku ngeman karo bocah wadon cici. Rupane wis ayu, lencir kuning perahan. Kamu wis suwe aku lunga sing kraton dak ana kuat. Aku ora kumpul kelawan gawang. Yen aku ora bisa ngrasakake karo bocah wadon sing lagi kanto. Ngeman. Mergo rupane sing ayu. Yen kaya ngono bakal tak kakahi. Bagus. Kan Mas Sanjaya. Ya jeng Retasumila. Kados mengaten lho, tindak pakarcinipun panjenengan. Layak gak layak? Saben panjenengan menika pamit dumateng kula bedah pikat. Rumaos manah kula menika sampun sucana. Kula sampun pitados kan Mas. Kula sampun pitados. Jebul panjenengan menika kados ngaten. Lho nek wong wadon ayune ngene kok ya ijeh milih mengkene. Napa kirang anggen kula lelaki dumateng panjenengan kan? Ya jeng Retasumila. Ijih kados pundi? Aja kleru nggonmu nampa. Teges aku kepengin mrawoso kelawan bocah wadon sing lagi kantoko ki ora. Nanging aku kepengin tetulung. Mergo apa? Bocah wadon iki mau direbut karo wong lanang loro cacahe. Nganti padha gunakake Aji Kawijaya. Nganti padha kantoko. Umpama bocah wadon iki ora tak tulungi, apa ya ora eman? Kang Mas Sanjaya. Ya. Panjenengan menika ngandhakake yen tetulung. Tetulung napa tetulung Kang Mas? Tamangka kula sampun mangertosi saking katepihan. Saking netra kula kiyambak. Panjenengan menika badhe tumindak kurang ajar kalih tiyang wadon menika. Panjenengan menika badhe jamah kalih tiyang wadon menika. Kang Mas Sanjaya. Retasumila. Kedhong jero menika saged dijajaki. Benten kalih sakjerone ngati menungso Kang. Bedone manggon ngendi? Sinten ingkang saged mangerteni? Retasumila. Kados pundi? Aku ngerti nganti kowe padudon kaya ngene kelawan aku. Mergo banget gedhe rasa tresnamu kelawan aku. Nanging Kados pundi? ngertenono. Senadyan akeh wong ayu-ayu rupane. Nanging ora ana wong wadon sing tak tresnani mung kejaba kowe. Kang Mas Sanjaya. Ya. Panjenengan menika lamis. Lamis Kang Mas. Yen panjenengan ngandhakake kados pengkaten. Kang Mas Sanjaya. Ya. Lati menika tasih saged ngapusi. Benten menika yen netra Kang Mas. Netra menika sampun saged nyawang kahanan napa ingkang kedadosan. Kang Mas Sanjaya. Yen to panjenengan menika sampun milih tiyang wadon kados ngeten iki, panjenengan sampun nandheng-nandhengke rasa, nandheng-nandhengke rupa. Kamangka kula menika Kang Mas piyayi. Panjenengan menika tesih milih tiyang wadon sing kados ngeten iki. Kang Mas Sanjaya, eling-eling dan ngeling-eling. Yen to wonten menapa-napane panjenengan menika wonten ing dahana mulat, kula boten nderek-nderek. Retasumila. Retasumila. Cilo. Yen nganti karo aku Retasumila ora percaya kelawan aku. Kamangka aku iki dina duweni gegayuhan kang supaya aku bisa dadi wong siji ana ing kamulan. Ayo. Yen kaya ngono bakal tak ripet nganti jalanane aris. Retasumila. Retasumila. Mari
Tandingan iki durung rampung. Pacutke musuh Satria Naga. Satria Naga. Satria Naga. Satria Naga. Oh, aja mengguyang-guyu, ayo dipacutke. Perkara mbajutke gampang. Oh, gampang. Ning aku tak mesem guyu dhisik ngono lho, Kakak. Kowe ngece karo aku. Kowe ngias karo Satria Naga. Ora. Aku percaya karo Satria Naga ya. Nah. Pawongane sekti Mahapura. Gagah pitikso. Bagus tanpa cacat. Lho. Kondang wis ning jagat persilatan. Kowe jujur. Ayo. Kakak, Ayo ngejak pirang-pirang bengi kowe. Durung rampung. ngopo Kakak ngopo? Pertandingan sing direbut kowe Dewan. Satria Naga. Wis koyak wadimu kowe Satria Naga. Kowe wadimu. Iya. Kowe aja menglantur kowe. Kok kowe muni koyak wadiku, aku dhewe wadi apa karo? Kakang Satria Naga. Sampeyan Satria Naga apa Kakang Sadewa? Aku Satria Naga. Satria Naga. Sadewo. Satria Naga. Sadewo. Sadewo apa Sadewo? Coba sawangan Kakak. Oh! Belum, Pak. Belum. Materi wong kedok ketipu aja. Kowe Kakak Sadewo. layak kowe ngerti aku Sadewo. Jebul Satria Naga ceblok. Kakak Sadewo. Kuwi pawitane sampeyan. Bermati, kanjeng aku bermati. Dewari, aku njaluk ngapura ya. Ngapura. Aku salah. Wis Aku kadung bae. sengak-sengok nyoblak-nyablek bokong lagi njaluk ngapura, Kakak. Bermati panjen ora tak selaki. Dewari tak ambung, ning ora kena irungku ya Permati. Kena kedok iki lho. Iya, Kakak. Apa-apa. Aku diusek-usek Aku karo njaluk irung. Ngomong perkara kuwi aku ora gelo, Kak. Ning sing gawe gelo ning atiku. Yo kene sampean tega lan mentara tembung tresna lawan Dewan. Kamangka Dewan iki calon bojoku. Sampean wis ndak anggap kaya dene sedulurku dhewe. Ngombe banyu sak gelas, yo mbeh wong loro. Mangan sego sak piring dipangan wong loro. Turu sak gelaran nggo turu wong loro. Ning sampean mentara. Sampean tega, Kakak. Sampean karo aku ibarate kowe dene godhong pro. Dipolak-walik beda rupane, lek digigit padha rasane. Niki sampean mentara, Kakak. Kebangetan sampeyan iki, Kakang. Jagat iki digelar ronggo. Kok yo golek liyane aku ora bisa. Aku seduri katresnan sampeyan yo ngerti lho, Kakang. Padha-padha tunggal sang teguh. Ning sampean wis kaya ngono. Upama aku dadi sampean tak beset perawanku, Kakak. Kakang. Permati! Dewari! Permati! Dewari! Permati! Dewari, aku salah, aku kleru. Rumangsa aku wong sing ledhek. Aku wong sing kebak dosa. Permati, Permati. Dewari. Ya. Tak kira lelakon iki ora bakal kaya mangke. Ya. Timbang aku dadi menungso, kedadi genep-genepan etunganing jagat. Rasa satu ora lebih guna. Luwih becik kanggo nebus dosa. Sirahku tak bentuske ing sela. Dimen rampung perkarane. Bapa, kula nyuwun pamit, Bapa. Mati. Apa wis rampung perkarane? Nek kowe mati kanthi nglalu, siramu kok bantuske sewa karo semono. Kowe aja mati kang nista, mati kang utama Sadewa.
biasamu dadi satria kang utama. Aja dadi satria kang nisih. Mati sing karepe kena darani mati kang nisih. Mati kapirang papat. Mati nista, mati madya, mati sembrono, lan mati utama. Mati nista wong kendhat kaya dening kowe iku. Durung diwancine. Kapundhut marang Gusti kang gelar jagat. Wis namung nggon urip. Ing besuke sok mau kelambrangan. Pindhane manuk tanpa pinglokan. Betul sekali, betul itu. Mati, yang mati wis diwajine dikersake Gusti. Bayi lahir mati ora kurang. Bocah demulan mati ya becik, wis dewasa ya saya-saya gitu. Dene mati kang sembrono. Parupine bocah nom padha mendem ngombe. Numpak montor sing tanpa angger-angger. Sateman nabrak piwulan gede dadi lan pati. Kae mati sembrono kok mati sengaja. Kowe mati kang utama. Pindha pahlawan. Berat mulaning praja. Satemah dadi musuh aldosa tuladane kaya ngono. Apa kang jalan? Kowe ben klamuni nggon urip satu. Papa! Dewari aji kula seneng iki kok. Seneng karo Dewari. Laras kok. Dewari permati Kula tiyang reget bapa kowe wiridanku, kowe muridku. Ana ing pertapan Widuri. Sopo sing ngundangke? Ki Ajar Winati. Okeng para putra Nayaka Sentana kang padha ngangsu kawruh ana ing Widuri kene. Bali saya pamulan dadi piyai luhur. Kowe tak domo-domo dadi satya kang utama. Ning tibae padha kowe malah nista tindak. Kula sampun dosa. Kula salah keliru kula lepat. Nafsu birahi sing ora bisa dikendhaleni. Satemah peteng mata dadi. Jagat iki ora sagodhong kelor iki. Amba tebani. Kosok bali wong wadon iku ora mung Dewari tok. Kudune kowe ngerti yen Dewari iki calon bojone Permati. Ya, Kula lenggono kula salah. yen wis ngono kabeh kalumputan. Ora kedang abang branang kaya jinggo kesalahan. Waton kok tobat sing sayeti. Gusti kae bakal paring ngapura marang kowe. Matur nuwun. Ning janji kowe kudu nebus sekabeh kalung tamu. Njaluk ngapura ing antare Permati lan Dewari. Apa? Wonten tiyang nitih turangga. Pawestri lan kakung. Aja nganti wong sing nitih turangga ngerti kok. Kowe tak sidikara. Wujuda kukila sing ora dingerteni sapa wae. Lamae jalma manungsa ora ngerti. Yen terane kowe panggil manungsa. Ora mungkul. Aku karo juk kaya dene wekesi kaya
sawangen kaya ana kereta jane jempono akeh prajurit sing ndereke marang lakumu tumuju ing keraton Kanomuran Kados menawi mboten kula nyuwun pamit langkung rumiyin sing ati-ati kaya sama Wis badak. Mon. Iya. Makane sing dadi manuk. Jebul iku piyai saking Dauna Mulat iki. Kowe putra dalem ing dalem mulat. Dene kakune sakno saka tulang ning padha tenan. Padha suwaprasna janji. Yen kakune bakal kerja teko nglamar ing Tanggel Jawa kalih putri niku wau. Pripun? siji gawe loro gawe. Kowe lek dalem ing dalem mulat, abdike Jayagamu lan kawulmu. Menawi tok ing dalem. Nek kados ngaten Saji. Ping pindho Budidaya supaya bisa ketemu sedulur Permati karo sing Dewari. Ya aku. Apa sampun terwaca dawuhipun bangsa parna kula badhe tumuju boten iki. Siji bocah sing gedhe dhuwur Nggih. dikrapyak sing wedok. Lah nggih. Nah, jebul nggih Bapak sok kados ngaten. Wah, kula nemu Bapak. Apa? Niki wau sing dienggo Satria Naga. Nggih. Awak dhewe kudu golek kanca. Pancen kados ngaten Nggih. Bapak. Ana swara Suara apa malih kula mboten krungu. swara tayuban.